isih gebuki nganti mendelik wong cilik. Walungguan iki nganti doyong terus ngadeke ngadil ora arek suruh lewat cempluki toko jangan ayo. Saya nggak jadi ngomong, selamat jalan ikan. Selamat jalan ikan.
kuning angin Kupurakraning arko. Oh, ini kan sudah balik lur. Telah ngawit nama sudah. Yo, balik lagi ke tempat perwayangan. Adi guru punapi akan. Anggih kula ngestakaken dawuh paduka tumurun pring negari Ngamarta. Nyuwun pangapunten beda kalian Panjaka benek kalian Pangrencana. Ing akedhahipun kula kadhawan supados ambanjut pambayunipun para Pandhawa nenggih Prabu Puntadewa ning parandene malah gantah gerdah kalian Werkudara. Puntadewa mboten angsal kula beta teng Kahyangan, mboten angsal kula boyong wonten Suralaya. Malah dipun wakili kalian Pandhawa sekawan menika Werkudara Janaka kalian kembar Nakula Sadewa. Milih saking menika nyugung samudra pangaksami adiku. Kepiye Yama Dipati anggih paman kula nuwun sewu. Menika dipamunggahanipun para Pandhawa menawi Werkudara lan abyanipun menika dipun siksa nganti remuk ibu kanthi sampur lembur wonten ing kawah Pandhawa menika. Padunung mati kutha Dewi Pilopati. Ingkang sekawan kemawon boten lungaken madyaning kawah Dewi Pilopati. Ingkang kemawon ganti sing reksa Candra menika ku cemplung para ganti Yama Dipati dhewaken hal. Tatang ketikan sayang dongkoro Werkudara mati sakarepku ngilang ajene karo dewa aku ora den aku bakal ngesonake dawuh pangandikane Pukulun Bathara Guru. Kowe wong papak ingkang dadi pakile Puntadewa kudu nampa paukuman. Ndak cemplungake ana madyaning kawah. Yen pancen kowe wong ora kalowa ora bakal bundet. Dulur tak kiri nyemplung ana madyaning kawah. Yang dilakoni iki paricasan pilihan dadi grojokan perkara pilih dadi kali. Guna mamung kaya ngono maknane iki. Mergo rasa pangrasan sing mikir-mikir karo bapakku biyen. Mergo bapakku